Sarihi falyasil rahimahu. Dawe Kanjeng Nabi, sing sapa wonge pingin pinaringan jembar rezekine, panjang umure, falyasil rahimahu, mongko do demena silaturahmi. Do demena silaturahmi. Silaturahmi niku nepung sanak sedulur, nepung sanak sederek. Angger dhewe seneng silaturahmi, derek dawe Kanjeng Nabi kala wau, insyaallah pinaringan jembar rezekine, panjang umure, berkah sedayane. Allahumma amin. Berarti silaturahmi di samping jembar ke rezeki uga manjang ke umur. Mila monggo ayo seneng demena silaturahmi, nepung sanak sederek, nepung sanak sedulur. Berarti nek nepung sanak sedulur, sanak sederek, nggo sami ngraket nih pasederekan, ngraket nih paseduluran. Nek raket berarti guyub, nek guyub berarti sayuk, nek sayuk berarti rukun. Mergo ngerti ya, rukun ki agawe santosa, cerah agawe bubrah, genah markonah lah. Rukun lah, rukun kalih sinten Gus? Pertama, yuk rukun karo garwa, njur rukun karo putra, rukun karo sak keluarga, rukun karo maratuwa, rukun karo tangga, rukun sak padha-padha menungsa. Mila do seneng rukuna, mergo rukun agawe santosa. Genah ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Rukun karo garwane, karo garwa ki lho aja gampang